budaya Sasak Channel. Pertama kali kita jumpa
Indonesia sudah berlalu. Kangen keringet bareng awakmu, tak gawe losto las aku rarewe, nanging seliramu sing angel disetel. Tutup no chattingan karo wong liya, rapopo aku ra gelo. Kok tutupi nomor mbok ganti, pirasat hati angel dihapusi. Senajan kok ganti tukang las, bakal sayur lan tukang gas, ngenteni bakal ngerti. Hostel lanjut lehmu WhatsAppan, cek paket datane yen entek tak kono, tenan dikeli yen matang bedo. Kabarmu tandane iku ora rindu, nanging kangen keringet bareng awakmu. Irama bergoyang Support by Ada Surah, jame-jame audio Lombok. Jami audio Lombok Pro Audio System. Goyales, happy birthday Surah. Kita sama-sama ya. Tutupi nomor mbok ganti, pirasat hati
dari Rama kembali